ya apa malah jipok sandal. Sandal pancen ape mulai hare. Yes, matur nuwun ya Mas. Muga-muga desa Kenanti khususnya nelayan. Nggih. Dongakno barokah rezekine. Amin. Barokah umure. Sik iki apa disangoni ketoke nggo dhuwit 2000 ora. Kok sing diudur kok perkara saweran iku. Lah marani nek pas aku lak ndek ape di sawer ta piye. Aja kuwatir, kengko langsung tak bokno ning nggone rumah kopyor. Emoh. Kok emoh iku? Aku wis kopyor sirahku ale mbok keplaki terus ape mbok dekek nang omah kopyor. Kok iso. Maksude nek kene iki rak cerak nggon kopyor ambet. Iya ya ora. Lah iki lho, aku lagi tumuk iki aku. Apa? Lah wit klopo kok wong sakmene kiye. Iku rawuh wong nonton tak kandhani. Wong nonton. Lah ngono kok kaya numpak motor elep kok cekelan pager. Ya lah nek pagere rubuh terus piye? Matur nuwun ya Om. Ya Gusti Allah ku akan maha adil. Mbak 2000 untuk 40. Kandhane. Lah iya, ngene iki dak ranyono, ngene iki kok ijeh ana tambahane konggone panitia nak metu. Lah ngono ku dhuwit. Iki wis kandhani panitia kene ono pinter-pinter kok. Percaya ah. Ngene iki wis lagi dirembuk. Agi ndang dikai, tengil lancen omong terus. Ora ngono, alhamdulillah diparingi rezeki sithik ya ditampa. Muga-muga rezekine wong nelayan paring ana barokah berkah. Amin. Rezekine lancar. Muga-muga sing nonton ya tak dongakno. Dongakno ambet. Nek aku ndongakno ya nganggo pantun, nganggo parikan. Dongakno nganggo pantun. Ya iya. Iwak teri ning pinggir sumur. Maksude Muga-muga warga Kenanti panjang umur. amin. Iwak teri ning pinggir kali. Maksude Muga-muga masyarakat Kenanti diparingi kata rezeki. amin. Jangan bening lawuhe kerupuk. Maksude Halah rene glowing bayar buan yo numpuk ngono, Kak. iwak teri murah-murah. Apa? Muga-muga wong Kenanti do nampa barokah. Amin. Iwak teri kok mlayu ngidul. Ning ndi iku? Ora roh. Parikane tengel kok malah mlayu idul apa kok kaya ilang ketepung Ngene kali. lho, wong timbang ya golek duwe angel kowe alung melok aku. Melok ning endi? Wah, aku saiki nek Jakarta dadi penyanyi kondang. Iki sukses berarti saiki. Wah, aku sukses ah. Dadi penyanyi ning audisi ning Indosiar to. Aku nggih ngenane wae ape dijupuk ning nduk siar. Ning apa? Nduk siar. Indosiar, Indosiar. Digerti ya? Ket mula ya iku ngel-tengil. Oh, kowe iso bahasa Indonesia? Lho, bahasa Indonesia ya iso ah. Lagu-lagu nyanyi ya iso? Nyanyi pakanan kembedina halele. Tenan? Katik ora gene. Kowe nek gelem melok aku bayarane 7 juta. Iku mergawene apa? Nyanyi lagune Alam Mbah Dukun. Lagune sampeyan. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Mit komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Ambil segelas air putih lalu pasien disembur. Ngono. Iku 7 juta gelem ta ora? Tetenanan ta ora? Jenazah apa? Ya Allah Gusti, aku wis urip didarani jenazah. Nek sekolah Ijazah. Ketoke gede kopong kowe iku kok. sing kapak sapa? Kowe ngono. Budek kare. Lah tunggale aku. Iso tenan? Yo iso ah. Jajal baleni. Ada Mbah Gundul. Gundul nyanyi kono. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Iya. Baleni. Ada Mbah Dukun. Ya. Sedang ngobatin pasiennya. Cah iki ndak turunane demit piye? Wedi are. Ya Kok iso? konon Katanya sakitnya karena diguna-guna. Yes. Sambil Kondal kandil bathokem kono. Piye Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. baca mantra Terus dengan segelas air putih lalu pasien disembur. dungokno kok kene
7 juta. Tenan ta ora kok aja mlepok kowe. Nyanyi kok iso entuk 7 juta yo. Jajal tak buktekne. Ada mbah dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih, lalu pasien disembur. Ndak masa iki mang udan neh piye yo? Udan. Layakno tak minggir tak ngabsek aku. Tak nyanyinan untuk 7 juta dek malah kudanan ra apa-apa. Aku malah kudu guyu. Aku malah kudu ngentut. Lah teko-teko adek kudu guyu lho. Ora ngono, Mas. Ono apa? Kowe kok iso keplek kabeh nyapa? Dari cah cilik-cilik aku mang kudanan kok iso, Mbak. Mosok kudanan. Iya. Udan jeneng mangong, saiki lagi teles. Iki mang lagi udan sak gradakan kowe gak eroh kowe paling. Apa lagi anak sapa? Anak Pak Sutik. Tek Sutik iki lho anake kene Tek Sutik. Anam kek duwe apik. Ngawur ae kok coba ndelok iki. Kowe kira apa? Heh? Sok teles kabeh lho. Oh, kowe gak eroh kok iso nyambut gawe ale kemringet kene nandakno nek sehat awake ya. Berarti kowe iki nyambut gawe. Kowe kok ora eling kancanem belas lho. Lah apa lek kowe barang? Aku nganggur, Mas. Nganggur udah lah. Ora peneng nganggur. Mbok yo dijak mergawe ngono lho. Kowe apa iso? Lho, apa ae mergawene rak ngono lho. Kowe iso nyanyi apa piye? Nyanyi iso ta ora? Ngawur lulusan DA ora iso nyanyi. Yang bener. Bos. Piye mau jak nyanyi ora? Dijak mergawe. Wah bayarane ndek mang jarene ku 7 juta 770 7 tutulan. Hitung tutukan. Waduh. Ngawur. Piye iki mergawene apa? Dan dijak nyanyi. Aku nganggur tenan. Nyanyi iku jare mang nek kepen entuk dhuwit 7 juta iku mang nyanyine lagune alam jare. Berarti nyanyi lagune alam. Lagune alam judule iku apa lah mang ya Gusti ada Mbah Gundul apa Mbah Dukun. Ada Mbah Dukun. Mbah Dukun. Berarti nyanyi. Antek ngiler aku. Bayarane piro, Mas? 7 juta kowe. 7 juta. Lah iya, iso ta ora? Lagune ngerti? Ora ngerti warahe to. Oh, jare ngono pinter nyanyi. Lungokno Dukun piye? Ada Mbah Kacang. Lho kok kacang? Iku didol. Iya ya. Ada Mbah Dukun. Ada Mbah Dukun Sedang ngobatin pasiennya. sedang ngobati pasiennya. Konon katanya. Kondom katanya. Wote gua anteng cangkeme bos. Piye to, Mas? Aku ora Konon katanya lho kok. Konon katanya Sakitnya karena diguna-guna. diguna-guna. Sambil komat tekam mite mulut Mbah Dukun baca mantra. Sambil kontal kandelmu. Wis tanggal kontak kandel ae kowe iso. Bobo lembet. Lho trecang koyo kopo. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Ngono nganggur. Oh iya. Ayo iso nak ngono 7 juta yo. Piro? 7 juta. 7 juta. Apa lo? Kowe pengen ndi? Lho aku tak menjuro dhisik istirahat. Oh, berarti aku latihan sik. Iya latihan sik kok nek wis iso aku lagi rene neh. Oke, lah iki balik kok ya. Piye ya? Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Asia. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Amin segelas air putih lalu pasien disembur. Unudan ya. Apa sebut sapa? Wong mbok gawe ora ajak-ajake. Kok keringetan kok ora
gaya. Ngawur bar poli ya, Mas. Poli ya. Poli. Melok poli aku ah. Pompa poli ku ora usah melok, ora usah bayaran nak poli ku. Lah aku rong nyambut gawe ku. Mosok ora nyambut gawe. Urung. Kowe kudu nyambut gawe to, Pak. Melah. Tapi melok. Iya. Iki nyanyi lho. Lagune apa? Kudune duwe swara apik. Lah aku nek swara ya lumayan no. Berarti butuh gawean. Butuh. Kayak aku. Lagune, Mas. Lagune apa? Mau nyanyi tok. Mbah Dukun. Iya toh. Lagune apa? Ada Mbah Dukun. Kok wis tekan kene ku ndek apan ya? Lho aku teko kene ndek esuk, Mas. Iya ya melah aku, melah. Berarti kowe melok mergawe. Carane piye? Carane yo nyanyi. Iya. Iki bayarane 7 juta. Iya. Tak tambahi 7 juta 700. Ayo nirokne ya. Ya. Ada Mbah Dukun sedang ngobati pasiennya. Ya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna budung lah. Ya mudeng aku. Sambil komat kamet mulut, Mbah Dukun baca mantra. Ambil segelas air putih, lalu pasien disembur. Duh, tek-tek-tek-tek. 7 juta. Ana tek-tek. Ono, tek-tek-tek. Iya. Tek-tek-tek. Ya. Bisa toh? Bisa. Tak tinggal sik, ke latihan sik. Ya. Ayo. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena kok gunadi? Sakitnya karena digunadi kok gunadi? Piye lah? Konon katanya sakitnya karena digunaku piye lah kok mali ku piye aku Mamba? Ana gunadi barang diguna-guna. Guna-guna Mas aku gunadi kok. Mbah aku malah gunadi aku. Kondom kok kondom. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Ambil segelas air putih lalu pasien. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Beneran? Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Ambil segelas air putih lalu pasien. Ada Mbah Dukun. Bener ta ora? Bener Pak Ngel Dan dilanjut dulu lho. Oh iya, ora saged suwen. Ya. Tak dulu lho. Ya oke. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Kataku dinceng caheku. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Ambil air putih lalu pasien disembur. Ada Mbah Dukun sedang ngobati pasiennya. Syukur kowe. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Ambil segelas air putih lalu pasien disembur. Aku bobagani kok. Apa nek salahe kok ngakali kancane. Senengane. Ngene lho ya. Kene. Nek iso awak dhewe sing rukun. Yo sing rukun kowe sing ora ngajak rukun kok. Kosek. Apa? Ki nyemprot aku kok ambune malah iwak apa iku iwak bakaran. Ngawur. Mataku pereh nganti ape ceklan pilar nganti merucut. Wong ora bakaran kok. Lha apa? Sambel. Sambel ayana pedes mripatku. Ngene lho Mbet Nyeman. Piye? Saiki Dene. wis do kumpul kabeh. Ayo dilipur dulur-dulur kenanti khususnya para nelayan. Ngono. Dongakno sukses. Amin. Bar nekano ketoprak wayu budaya.
satengahing samudra nggone nelayan paring ana slamet. Amin. Paring ana along. Nggih, amin. Ora ana alangan sawiji apa-apa. Nggih. Ayo diweki lagu sing nom sing apik. Raketan sepisan-pisan lah. Ayo tak duet karo Syekh, Pusinden ya. buat Aisyah. Mangke mampir lho Pak Soleh, maku ciro lho. Intang Asmara ya. Ya Allah, Astagfirullah. Bapak panitia, matur nuwun.